guys, iki dek mau bersarapan ambek Mbah Damis. Mbah Damis, terima kasih. Aku mesti kayak sarapan. Delok koyo pengurangan. Ndak apa, nek apa mangan. Dek mang aku dikeki 5000 Mbah Damis, urung tak jupuk. Sandal kendi lah, sandal kundi lah iki sandal. Iki sandalku mak emang rene nggowo sandal loro, siki le papat, Mbah. Lanjut kita aku menggawa lagi naik. Wes mulai balik mukre neneh gawa sendal. Siapa? Wah tukang perjodohan kau madam lagi. Cabean dan kau ben over pak. Wong cabean ora oleh cabean entuk cabean. Ora oleh. Heh. Wong cabean ketok iki. Ora wong cabean. Wah ora ya. Kelilipan. Aku kelilipan juga untuk aku. Kulit nopo yang bagus, yang suka, yang bersolat. Astagfirullahaladzim. Suka aku kulit digelei ya, Mbah. Lah. Ya solat terus tak apa-apa. Mbah, suka iki kena digoleki ya, Mbah ya. Sing penting tanggung jawab. Suwe-suwe yo salat kok. Ndi aku? Aku pe milih. Yo sampeyan kesane contone bodho biro ae. Awas. Arang erang utang. Angen. Wes bebotan sarung tetep nggo tuku wedak terus ora mangan wedake kabeh. Ya, monggo le. Iki Mbak, gak buat telak neng dhuwur. Mira nyanyi. Ayo penting mangan dan ora mergawe ya ajur. Mbak iki pirae, Mbak? 2000. Mergawe ya sing salat ya sing sugih nek iso ya mak ya bagus. Iku dunia anak kabeh. Nek iso. Dene nang bojo wong tani mbene sawah ae. Aja. Lho mondak ireng. Lho carane no anggar duwe ngene. Lah. Sawah ya, Mbok. Dal. Apa anmu roti ngene iki? Engko ra mesti. Aku milih dhewe, Mak. Lah iya, ra ndek sawah ya ra payu. Ra payu. Aku milih-milih. Aku milih bocah iki. Lah sekarang sawah sing ombo. Wis ora uman pajek we, wis ora uman pajek ya, Mbah. Tapi anakku gak salah kok yo nek milih yo, sing wis. Gak salah yo. Belalai kok yo trimo wong adur-adur ae kok yo. Priya lagu trimo. Priya lagu trimo. Trino Gosari Wali. Lho. Piye? Piye? Priya lagu trimo. Yo jek iki problem. Eh, mesti jukur, Dik. Tak ambilno. Mesti jukur. Mbak aku iki. Jajan tok isine. Mbak iki ya, Mbak, sing kanggone Mbah Damis 5000. Jong. Yo, Mbak. Makasih. Ngono. Licik kowe ya. Tak tukokno anu tempe ae kok. Yo. Kabene. Ki kagone Mbah Damis. Ki sing kagone Mbah Damis mae kerupuk 2. Yo tak bayari kok. Sampeyan apa, De? Payak 5000. Mosti. Langsung 5000 5. Mare siji sik 1000. Ijek mau, Mak, ijek. Blonjo apa, Mak? Mak. Aku blonjo iki klopo. Lombok kok tuku incatit ya tuku setengah kilo del kok mana penak ya ngene. Setan ae. Ora nek setan. 5000 sing priti iki 3000. Tapi kan mandi. Iya, ya Mbah ya. Wes kok anu selam bobor Bambang Kunci. Dadar jagung ngambil panggang. Ijo bobor ya. Aku santen. Mbak Jas santen bojone menir. Kan menir. Oh, menir kabeh. Kan menir aku. Ora nek wong mati pisan jenenge nek iki barane wong mati nek jenenge menir. Aku kedine penjune biyune ke melak ora. Numpak opo? Dodol. Numpak opo? Numpak ceri. Ceri Mary. Aku perono yupa. Kedine aku ndek nyampe jejak turu. Emang apa ya, Mbah? Sarapane. Emang apa? Yuni mau berangkat ke Mbah. Apa yang basis? Bu, Yuni. Weh, saya tidak tahu. Aku tak titip, Nek, no? Lah, iya. Seperapat. Apa yang bukan gue sanggup? Aku kayak seperapat. Iya, aku seperapat. Ben, mangan manuk neng kono. Iya, tarak gelombin. Iya, tarak gelombin.
Kok tak kasih seprapat? Aku seprapat ae, Han. Iya, aku yang seprapat kok titip. Wah, ditakak nang manuk nang kono. Ngono lho. Engko dititip nang nggone basis, nggone bijine, nggone utan, carane. Heeh, sithik-sithik ya, Mbak. Del. Wis mandang aku aja melonggong. Wong ape. Iki jajane, Mbak, gak mbok dokno mendhung. Wong ape budal neh pemirsa iki wong tak totokne. Makasih ya, Mbak. Amin. Pakai teko untuk mangai bu guys. Tidak eh. Yang teh pijek ngorong. Tak kandani, Mbah. Yang teh pijek ngorong. Wong ngapa liwat kok malah mbok kudu. Untuk paus loro gaya, Mbah. Yo. Gedine kurang anak 16 juta kowe. Ora paus cile. Paus cile yo. Tapi kok 300. 500 dadi 300. Iya, kepotong. 500 dadi 200. Mbah. Dadi 1 set. Banyak. Tenang, iki kan gak majuan, gak tenang sih. Ora apa-apa. Kok apa yo, Mbah yo. Alhamdulillah wong merae. Rezeki yo, Mbah. Kok katane yo koro-koro TikTok akeh wong do sing do penghasil. Betul. Bojomu lu ndang sute wong mancing nopo. Mohon Mbah aku sin. Enak wong akeh kok dolan ngene. Kowe marani anu kene, barang bojone ngono. Anu menjeru dekne. Marani bojo-bojone iki enak marani bojone wong ya malah kleru. Terus sampluk wong. Lah iya. Wong ngono aku bayar arisan gede amah ya dolan anu. Kalau ketik klip bojone do dikira ne golek. Aku golek jatah. Wah, kemang ada grotas. Menendi dah. Iya, gue HP ini kembali. Duit masih sah. Ora bingung gue lagi. Lagi mak mau diterima. Ada orang yang sabar gabung lah. Mbah Japri, terima duit. Iya sih. Dia mau lah, pasti kayak aku di sawat Mbah Damis. Nggak lah jo. Berarti sewen. Enggak ya Mira. Ah, sudah di mana? Gue juga. Apa yang belum? Apa itu kuano li paku? Aja. Tuku kuat alasan. Mela aku. Well. Engko nek anu dipampang tikus iki gak pate o ngono. Lah jire nek nane mbok kongkon bangun. Bangun kayak kocok gitu. Halah wong iku bayang kok bayange Arifin kok apa dikai kocok gak masuk. Engko nek geblak yo pecah, gak masuk. Kejape yo kok kena dijak anu ora bipet kok iki nek wong kuwi iki bayang iki. Bayang engko nek umpamane aku ngeleh kak yo kono ning kok rak yo nek geblak kak yo pecah piye nek. Anakno ora masuk blas. Iki wifi ini. Segala itu rapat gelap mak ngomong aja. Yes, orang kena nak bisa ni kok. Aku tak pulang yo. Pegawai ni kau. Yang tadi kau. Ora kena aman aku. Yang tepis entuk duduk. Heeh yo, Bae. Kuwi ku lu ndang gawe. Bocah ki males bahasine lho tak kongkon lep wis iso. Wak kono wis yo kintiro, iki wak nogo. Iki gak kendiri paling kepasan. Eh ditemok wong sedot pasir. Engko wong ndelok, Mbah. Wong ndelok. Kok kintiro ning gawan aku ditemok wong nyedot pasir. Jane iki sedot pasir ki yo wis cocok. Kok iso dijodohno wonge mbok tang sacet-sacet ngono. Gak cocok, Mbah, atine. Dipaksa ora cocok. Kingku kopi rek apa ora? Iya, wis ya. Tak pateni belum ngene ngono. Tika. Apa leh, Mak? Apa iku lho? Wis mateng. Wis sambel panggang tapi enek kemang ini tempe dadar jagung. Dadar iku lho sampe entek gawe padam. Iya iki anu. Pak kecilkan, Pak. Pak kecilkan. Ndak kuwi dienggo apa? Iki tak ngejangan. Jangan apa? Jangan bening-beningan mbah brambang kunci apa menir ngono. Lah walau wis ngene iki. Jajan apa lah dek anu. Ini hadiah kuwi. Ada oh iki ya. Dinggo gak apa-apa lah kok nek pemergawe nang ngene iki. Gak oleh sak. Gak oleh. Oh, ndak hamil. Sarapan Pak E. Pak E. Delok guys, delok ane HP ngeri lek solikin. Jos gandos kotos kotos. Wih, saya tak kanu ke. Oh my god.
di telas kesukaanku. Enak. Wah. Sambal panggang tempe gak ada kemanginya. Iki pelas mong. Kayak kemangi enak. Lah kemangine renek kok. Iki engko penjangan brambang kunti dikekan. Kok tapekno kemangi nek iki dikeki. Iki awake anu cing ndek ngene lho kepak walo iki gak tak kayak kulkas lali kering. Asin. Gak le. Gak kurang asin. Ora usah asin-asin udah wis 110. Ya tapi ya wis sedenganah ya ngono kuwi apa. Mak. Wis ya keseruane mak wong blonjo ngene Mbak Jah. Melok sarapan Mak Damai sih lah lah iya ramai Mbak Jah tak 5.000. Tak ngerti kerupuk mau ngambil roti. Apa ngerti kira-kira apa Oreo. Aja lali di subscribe, di like, di komen, di share. Kita kayak klan main, semateng pelase sambli. Aja lali di subscribe, di like, di share, di aja lali di subscribe, di like, di komen, di share di bawah iklannya Hani Nikmah Family Jozoki ben terus bayaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangan warak nyandang utah gemah ripah lajinawi. Dadah.